Iki arep dianyaki meneh iki. Iki apa? Setan Jaya. Rek apa iki? Apa? Raga Kusuma. Hah? Raga Kusuma wis enek iki, mosok Raga Kusuma neh. Engko senene sing gedhe engko Raga Kusuma enek kok. Lho, Kabeh wis enak, Mas. Ganti-ganti terus. arep anyak meneh iki. Anu wae Setan Jaya wae, Specbel. Setan Jaya jare iki. Arep anyaki neh iki. Wis dijereng. Lho, juarane ngasih bobol kuwi, mbah. Tuwek dhewe. Si bobol ngasihan. Lho. Iki ganong apa iki? Sing gawe sapa iki? Wacate nek kaya disokno wae cate iki. Cate disok iki cate iki. Pecute saka debok apa kuwi? Iki kapring kabeh, Mas. Paru. Waru. Ring. Walah, iki apa iki? Slayer apa iki? Slayer gendon iki. Tuh, unik-unik jarane. Jarane unik-unik. Kira Setan Jaya jare iki. Setan Jaya. Ndak dianyaki kok. Iki kenange sapa iki? Hah? Mbas. Ndek kapan iki? Baru Wis suwe ya iki. Aku ora ngerti ya. Iki urunan apa iki? Bulan Mas. Urunane piro? 5.000. Regane piro? 300. 300-an. 300. 350. Yo, kenange anyar. Kendange iki urung anyar iki. Kendange ndi ndelok sik. Kendang Jaipong. Mas. Ndang, suarane kaya apa? Suarane. Cek sik. Cek gun. Cek sik, Gun. Gun, Nah. ndak gun. Tak, oi. Oi. Gonge urung enek gonge. Buat Mas. Ndak danyaki neh. Baik. Banyak ya ora. Engko sik. Delok sik dicek sik. Iso. Wih. Banyaknya ora iki. Setan Jayane banyaknya ora. Jaya. Dinyae ora iki? Ya. Ya. Ngene, Gun. Pawange sapa iki? Gendon. Oi, gendon iki piye mah mlayu wae. Ndon. Banyaknya ora. Piye? Setan Jaya ini terbaru iki. 2025. Iki ndal. Iki ndal tekan ndal. Katanya anyar wi sing jarane wi. Mas. Iki. Itu kan wi. Asli itu aren. Iki anyar ya. Mbok oneh-oneh ngono malan wi.